Gong. Kowe iki piye to? Kok iso? Tok jupuk nyawane, lak pejet kala mendinge. Lah sebabe bapakmu dijabuk nyawane to? Apa nglekar kaya apa? Ning wis iso tangi meneh. Oh ya syukur. Ya mau dipati iki? Piye iki? Nyawane nendi? Aku ora weruh. Ngene nganti ora ana kowe dukani Wang Wulun Bathara Guru. Mati tenan mengecak-ecak iki. Aku ya ora iso njabut nyawa kok gek mengecak-ecak. Ayo wong tak jambak tak pejet kala menjinge kan. Enggak mudar. Ayo lah. Urip kok. Anget tak, Truk? Aduh. Oh, urip. Bagong ngetan. Tangan enek-enekke. Genah mules mbok yakin. Aja kadi plintir. Ku iki kena sithik wae wetenge larane ra jamak-jamak. Wah, lancar. Waduh. Bagong wong edan. Wah, lancar. Kena setute larane ra jamak. Kok diplintir. Padake gawe ntonto. Woi, adalah wah kayanganmu rahmat.